prayogana lungguh sekabehing sentana nayaka tantomelan prajurit kabeh. Ayo padha muja lan muji syukur marang Gusti kang paring sumber hanyumbring sumbering urip lan Kabupaten Binangun supaya bisa kencar-kencar pindhok hanggayuh kencana rupa marang sira kira patih reksa praja. Dawuh katimbalan Kanjeng. Selak ndodok rasane atiku. Aku kepingin mangerten tata rakite ing Kabupaten Binangun. Nggih. Kepareng matur lepat nuwun pangapun. Iya. Dene kewajiban kula saben dinten naliti gesangipun kawula. Wiwit ingkang mapcan ing pucuking gunung ngantos dumugi ing Kitha Raja. Niku boten wonten ingkang ngalok kekurangan. Wiwit sandang pangan sarta papan. Awit Kanjeng Dipati Sasrawijaya mung tansah migatosaken dhateng panggesanganipun kawula kejawi saking menika. Kepiye Dipati Sasrawijaya? Soaning kawula nayaka dalasan tampana
sedaya ngebaki pendopo ngantos dugi ing paraja. Amung wujud kepengin nenggo dawuhipun Kanjeng Dipati Sasra Wijaya. Kira-kira Pati Reksa Praja. Bombong rasane atiku. Sawise aku keprungu marang atur, nanging aja mung cukup sandang lan papan anggonmu migatekake para kapok. Nanging pawiyatan luhur uga diwangun supaya para kawulaku padha asis lan ora gampang dijajah marang bangsa liya utawa negara liya. Dados niku perkawis. Lah dene ingkang naliti bab wewangunan wiwit ing Karang Pradesan ngantos ing kutha niku ra tumenggu ingkang naliti. Dadi kula Apa kaya ngono tumenggu Biro Pati? Boten sisih paturipun Gusti Pati. Wiwit Karang Pradesan lumebet wonten ing Kitha Raja. Sami alok tentrem ayem gemah-gemah katata wanda. Binangun menika negari alit. Nai saben-saben gangsal taun tartamtu minisuda nem-neman ing supados dados prajurit. Saben kalih taun para muda kepengin ngabdekaken jiwa raganipun damel tentreming Kabupaten Binangun. Malah sakmenika Gusti Pati. Aturan besok para wanita ugi kepengin ngabdekaken jiwa raganipun, kepengin dados prajurit wonten ing Binangun kangge njagi katentremaning Kabupaten. Bagus kuwi Dinopati. Pancen iki sing tak jaluk. Nom-noman kae padha dikumpulke. Kudu bisa dadi prajurit. Yen wis bisa dadi prajurit, kudu bisa dadi bentenging Kabupaten Binangun. Kula saka kuwi pakaryan kang becik dilestarekake. Sira Reksa Praja lan Gunawati. inggih kados pundi Kaji? Bombong rasane atiku satungkapan maneh. Bendaraku Kanjeng Pangeran Purbawinata bakal dadi calon ratu ana ing Tunjung Pura. Kamangka dina iki dina pilihan. Pilihane iki loro. Siji Kanjeng Pangeran Purbawinata kaping pindho utawa kaping loro kuwi Kanjeng Pangeran Tejokusuma. Nanging aku yakin, aku pitaya, aku duwe bondo, duwe donya tak asoke kanggo nyengkuyung Pangeran Purbawinata. Lho nek perkawis calonan ratu niku menggaeng kula gampil. Nuwun sewu. Nggih. Panjenenganipun Kanjeng Dipati menika anggadhahi jago nggih Kanjeng Pangeran Purbawinata. Pancen bener. Mongko kaskaryaning negari ing Kabupaten Binangun Ya. niku bebasan dipun tumplak kangge sabiyantu lan Kanjeng Pangeran Purbawinata dene dados lan botenipun mangke gumantung nayaka kawula wonten ing Tunjung. Yen miturutmu piye? Kedahipun dados. Awit menapa? Andan kula saben prapatan mangke badhe kenjaki katentreman ngawekani menawi wonten bab sumuriping banyu piyambakipun andum arta boten sami kalian panjenengan. Nah, menika kersanipun dipun cepeng dipun lebetaken pakundar. Lah, bagus. Aku pitaya kalamun Kanjeng Pangeran Purbawinata iki dadi. Nanging ewa semono nganti tekan seprene durung ana pawarta kang gumathuk. Nuwun sewu menawi taksih wonten kawigatosan ingkang kedah karamungaken jalaran pilihan ratu niku rak dereng dangu.
Mbok menawi taksih niwung manahipun menggalih ing bab perkawis menika. Nanging kudu ana gandhek sakembaran kang utusan supaya aku diwenehi ngerti. Ya sapa mboten nak. Lho, kowe kamu sowan apa lho? Monggo. Tanggane. Mikir aja. Iki tempatane Paman Kipati. Dipun adhep satunggaling layaka praja. Malah boten wonten palenggan ingkang botak. Menika mujudaken panyengkuyung lan panjenenganipun sengkuyung sedaya nayaka praja wonten ing Minangkabau. Menika leres. Kanjeng Pangeran, Nggih, sarawuh handika kula ngaturaken pasegan Bonobrawi. nggih kula tampi dawuh sami-sami. Kados pundi wusananipun? Sasampunipun panjenengan menika dados calon utawi pilihan jumeneng ratu wonten ing Tunjung. Nyuwun sewu. Yen kula badhe jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura, gagar-wigar kang antuk karya tegesipun kula wurung dados ratu wurung. Aduh. Umur nembalaken neneman kangge jagi-jagi sampun ngantos wonten tiyang alit ingkang milih dhateng Teja Kusuma. Kedahipun milih dhateng panjenengan. Lho kok kabar iki pripun? Kula sampun mebet wonten ning Balesomah. Saben Balesomah wonten tiyangipun gangsal kula sekali artos sedasa. Lah menika kok malah boten dados Menika mratelakaken bilih kula menika nyengkuyung lekas panjenengan. Nanging kenging menapa kados panjenengan menika boten saged dados Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Kula kok bingung kalih panjenengan. Bingung kados pun. Kalih tiyang-tiyange sampeyan niku. Jane iso dipercaya, iso do nyambet gawe napa mboten. Menapa boten? Ingkang jenengan kersake niku dos. Nek pancen tiyang-tiyange panjenengan menika saged dipun pitados, kula saged kelampahan jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Nyatanipun tapi wong iku angger gaweane do ngombeni arak nggih nyambet gawe nggih boten pecus ngeten iki. Kanjeng Pangeran Nek jenenge nyambet gawe sing bener nuwun sewu. nggih. Kula niku nggih duwe wong duwe sisih pelik supados naliti wonten ing desa ngadesa. Lho niki atore temenggung panjenengan dhuwit 10.000 niku angsal napa? 10.000 niku nek ditu mungsuh 50. Napa mboten glempang? Nek sampean niku mboten duwe modal, mboten sagago kalih kula. Iya. Nuwun sewu. Kanjeng Pangeran Kargawinata. Pripun? Kula menika jejering Batak. Nggih. Kas karyaning Kabupaten Binangun. Ibaratipun sampun kula tumplak blak. Nanging nika sing lepat panjenengan. Lho, Kenging menapa panjenengan menika mboten paringi palih utawi paring asok supados kula warataken wonten ing kawula. lho, sampean niku malah lucu. Wong nyambet gawe niku sing pinter. Aja didom rata. Sithik ning tetep, sithik ning tundone entuk isi. Tuwas didom rata. Nek mung sithik andome, ning nek sithik andome akeh. Tuladhane nuwun sewu. Wong sak omah niku enten wong 5. Nggih to? Niku mang gebuk liyane andom 10.000 jenengan
Lepatipun jenengan. Kula menika jejering bupati. Menawi nek sak omah tiyang gangsal kok diparingi ibrate setunggal. Nek wonten iri lan meri, lajeng pundi dununge adil? Lho. Jeneng nyambet gawe kados ngeten pun gawean kula. Kula niku pun cetha, pun ngerti. Nek jeneng sapa wae sing rake danan karo dhuwit. Pun cekap. Sakniki ngeten mawon. Rening panjenengan niku nyengkuyung dhateng kas kula. Nggih. Supados jumeneng wonten ing Tunjung Pura. Sakniki kula tagih. Pun. Najan to wedal sakmenika ingkang dados pengayoman wonten ing Tunjung Pura kadang kula Tejo Kusuma. Ning kula tetep bacutaken ngen kula anggadhe pancen. Kados pundi caranipun Tejo Kusuma saged lengser saking Jatiloyo ing Tunjung Pura. Kula ingkang jeneng ratu wonten ing Tunjung Pura. Kersanipun panjenengan ngoten. Yen menawi kersanipun panjenengan mengoten, kula menika badhe ngetapke para prajurit binangun kagem nglenseraken jejak perang wonten ing Tunjung. Rumiyin kangge pangantep-antep menawi kula kelampah dados pengayoman wonten ing Tunjung Pura ing Binangun badhe kula damel mutian bumi mutian sing ora kena pajak mboten namung putra sampean mangke badhe kula lenggah agen pinaka garwa prames wali wonten ing Tunjung Pura. Kula nilake matur nuwun ingkang tanpa papindhah. Kagem pengantep-pengantep panjenengan ugi. Panjenengan seksen. Ing mriki kalenggahan menika Sasrawijaya sutik nyembah wonten Tejo Kusuma ing Tunjung Pura. Kula pitados kalian panjenengan nanging rening kula tumapak wonten ing Binangun laku dedemitan mbok menawa wonten satunggaling nayaka praja saking Tunjung Pura sautawis wedal kula badhe katrem rumiyin wonten ing Binangun. Monggo menawi panjenengan sumbe langkung rumiyin. Langkung maneh Arere. Iya. Itu moho. Kalamun ono. Tapi pasang. Kalau biasa. Adipati Sasrawijaya Ngaturaken pambagya harja Sarawupati. ayo tiba sapadha-padha Namung kemawon panjenengan menika rawuh wonten Binangun mboten paring gandhek sak kembaran. Menawi panjenengan paring gandhek sak kembaran utawi cecala, kula menika badhe yasa rata rakit joli jembara kangge hemapak panjenengan. matur nuwun aturira mangayu bagya marang teka mung wae tekaku rene kuwi ora kampir ning aku ngelengake merga sambung lan swasana ing Tunjung Pura kawruhananmu ya Di Nggih. sawise Sang Prabu Tejo Kusuma ngasta bawat kanalendran ing Tunjung Pura oke para saka guru padha mangarsa tiba marang Siadi Kabupaten Binangun Korsi kuwi kumplang tenane ana apa kok yayi ora nate marak sowan ing Binangun Kanjeng Patesiku. Estunipun menika sampun kula temaha. Anggenipun kula menika mboten sowan wonten ing Tunjung Pura. Kula sutik nyembah dlamane Tejo Kusuma.
Nggih. Binangun kuwi ke bawah ing Tunjung Pura. Nggih. Binangun ki mung sak kabupaten. Terus. Nek si Adi bakal balelo mengkang pernatan kita ibaratake yen tuwuh peperangan mungsuhe kuwi timun karo duren. Ya. Timune manggon Binangun, durene ana ing Tunjung Pura. Mula aja nganti kedarung-darung. Kowe becik si Adi tak kanthi bebarengan. Ayo, monggo yen ana dukane Sang Prabu Tejo Kusuma aku sing bakal sabian. Giri lusi jalma tan kena bener. Apa? Senajan to suket kene dhuwur gunung ning dhuwur derajate. Heeh. Aja ngias marang kekuatan ana ing Kabupaten Binangun. Senajan to Kabupaten Binangun kabupaten cilik nanging sengkut bumreguting kawula nyawijake tekad bisa njongkeng ana ing Kraton Tunjung Pura. Nek ngono wis ora kena tak jarwani. Ora. Tanteni jogo. Enten ana jopo bae sang Wes. Niki tamu lakon dene Red rampet brongkat kimpul. Beki badang sayuta. monggo ngomelaken Wijaya wis didodo lan ketemu. Nedya bali nang Tunjung Pura. Ya. Mula aku njaluk kanthi banget. Mengko nek ana tekane bergatane prajurit saka ing Binangun terus serang wae. Ya,
aku mentolo karo. Taker marus mirang tatuing papan. Maju saja guys, tak ketek siap. Bos, Tius. Aku titip anakmu. Catet marang ibu nggih. Jane aku arep ngamuk. Bareng roh model ngene iki ora sida ngamuk. Sinten to nuwun sewu. Penyaniko sinten lan kersane niki badhe ngupati sinten ngamuk kalih sinten. Aku goleki Bupati Sosrawijaya. Sosrawijaya. Maulati saka rono Anggana mlayune ning taman kene ora ana Sosrawijaya sing ana kok malah wong wedok loro ayu ae. Kula aturi pirsa nggih. Iya. Kangmas Sosrawijaya sampun sedo. Sosrawijaya mati. Leres. Kuwi ana sambung rapete apa lan Kula garwanipun menika putranipun. Kuwi garwane, kuwi anake. Alah ya ayu ae. Ibu kok malah sambat yo nggih. Sing kudune sambat ra ibu lan sliramu. Temren niku sinten to? Ya niku sinten to? Ditepungke wae ya. Aku kuwi pepatih saka Tunjungpura. Jenengku Patih Jaya Wiguna. Oh, panjenengan to? Kang asma Jaya Wiguna. Jaya Wiguna kuwi duda. Kula niki mboten takon perkara duda. Kowe ben ngerti ya, jenengmu sapa? Kula Dewi Rukmini. Kowe Dewi Rukmini. Lho kok Rukmini? Dewi Rukmini. Iya Rukmini. Sing siji Retnawati. Retnawati. Ngene ya Rukmini. Gandeng bojomu wis mati. Ateges kowe rondo. Wis ana tetembungan rondo kesuwen kuwi ora kopeng. Nek ana duda kesuwen ora kajen. Monggo aku duda kowe rondo. Terus Ben kowe ora kesuwen, kowe tak openi. Nek kowe gelem dadi bojoku, aku diajeni. non sewu nggih Gusti Patih Jaya Wiguna. Iya. Kok garwa kula ki mami ingkang mejahi. Lho kok kula kok badhe nyanyi mengko pinangka dadi bojo. Kowe aja nyalano aku nek aku mateni bojomu. Ya kok mboten. Merga bojomu luput mungguing negara Tunjungpura. Dheweke wis ora bekti karo Tunjungpura. Bojomu mbalela ing Tunjungpura. Aku utusan Nalendra Tunjungpura. Dadi aja nyalahno aku.
Mergo aku iki saka. Nun sewu. Iya. Tindake kanthi aris ra nggih saged. Mboten usah paten pinate. Wis ora kurang-kurang nggonku ngripe sarana alus ning tibaing padha. Bojomu ora mendho ning sangsaya ndadra. Mula ya cilaka. Jenengan iku mboten mikir. Kula niki kelangan bapak. Kula isih cilik, isih butuh wong tua kakung. Jenengan kok tega kali bapak. Tak tutup ucapmu, Nduk. Ya, nek aku mbok kon mikir mergo kowe kelangan bapak, kowe bakal entuk Pak Anyar. Hah? Pak Anyar. Iya. Ger, ramamu wae lagi dipetak. Bebasan lemah wae durung garing. Iya. Yen to kok kepengin duwe bapak saru nggih. Nang Bu, karo lek dereng Saru kuwi nek ora gelem, nek gelem dadi sari. Wong 40 wae durung. Dereng. Wis to. Perkara 40 kok tak ragatane. Sing penting aku saiki anakmu golek bapak sambungan, tak sambunge aku. Ya. Iku Lek to. lho. Iki lho, kaos tipan anjir. Jenengan kok kurang ajar kali. Aku bapak lho. Alah boten. Ora duwe calon bapak kados penjenengan. Ora apa-apa waton kowe manut kowe gelem kepenak tembe mburine ya. Lah nek ndek bapak niki wedi kok Ibu. Lah kok wedi nggih? Wedine manggon endi, Nduk? Ketingale kelakuane kados wedhus kok Bu. Sekeplasan kaya wedhus ya, Nduk. Ning buntute wis tak kethok, Nduk. Lah kok boten gadah. Wis ora iso kupat kapit. Ibu ora kepengin aku. Mini gelem kowe tak boyong ing dalem kepatian. Ya. Mengko kowe dadi bupati, aku Pak Patih. Mona, kula ora dadi bupati ora apa-apa. Ya. Mergo kula niki lagi susah, lagi kelangan bojo. Aja susah nek kesusahan cilaka ya. Gelem ya, Dik? Iki lho, Ger. Pimpin ibu diciwiti, Ger. Iki lho. Iki lho. Ora aja nyalakan aku. Lah terus nyalake sinten? Salahno anakmu. Lah kok kula iso? Anakmu nyeplek bokongku, tanganku nyeplek bokong. Gue emat bokong ibuku. Salam aku mau keploki. Lho ora ngono, Gusti Patih. Iya. Lho momo sampean bokonge gede, lho bokongku cilik kok sampe jebret. Wis kok tak sisikno bokongku ya. Gelem ya, Dik? Kok tak pun Bu, kula mboten saged. Ra gelem to nggih siram. Kok boten Kanu ae nggih, aku tak golekno Pak nggih. Apa? Pak Jasmu endi ya? Aja semorana turu. Ayune tumpuk undung. Atas sliramu Dasar layu. Lengkong Mboke bokonge trepes. Lho, ora apa-apa to. Mergo wis digowo anake. Wis duwe anak. iki keturunane Pake. Iki nular karo bapake karo ramane. Gandes luwes. Apa? Jenengan ki ngono. Gandes luwes. Aja pijer lan rasane. Alah ya. Hati sampean. Ayo Bu. Jenengan pine iku ajur nggih, ajur nggih, males nggih. Males nggih. Naneni telung dina lagi kecekel. Lah kok sengak-sengok terus. Landuk, aku mbok ora
gelem tak ampun. Apa Bu? Lo ya ra sudi kok ya. Ampun kok ajaane. Rene Rukmini kowe tak rangkuli Ora sudi. kowe tak sayangi dik Ora sudi. kowe tak keloni dik Ora butuh. alah ya Ani malah kowe, Bu. Lho, ora sudi ra geger ya. Gogong ya. yen ra gelem dadi ati Alah ya ya. Ibu, lha lagi kono ambekane wis pedhot. Lho ora ngono lho, Nger. Ibu iki tekor. Lah terus sengak-sengok ping 5 nggih. Ping 5 ganti rugi. Sabar ya, Dik, sabar. Nek iki lho. Kurang ajar. Rukmini. Piye? Kowe tak kepenakno. Kowe milih kepenak apa rekoso? Najan to kepenak yen kula kok kudu dadi bojone sampeyan. Kula tetep ora sago. Aku kuwi pepatih Gunjung Pura. Kula ngertos. Binangun mung sak kabupaten. Aku ya duduk. Bojoku wis ora ana. Aku duwe anak loro. Engko tak sedulurno karo anakmu. Loh, Ibu, Mak. Gitu, Nger. Maaf, lah boten kurang. Kula timbang dadi bojone sampeyan, alu wong nganggur. Nggih, Bu. Alu wong dadi rondo ya nggih Rondo, ya. Bu. Tak mendrengno. Rondo penggemare aku. Heeh. Alu dadi rondo duwe penggemar Pakde mandi ya. Anggur ya. Dadi ngono. Pripun? Pakde gelar. Ger lho. Alah, ora mandi. Ora mandi. Ora mandi. Ora mandi. Sing kondo ora mandi sapa? Lho aku iku. Sing kondo ora mandi sapa? Mergo wis ana tetembungan. Napa? Bedah Praja Boyong Putri. Terus? Hah? Pilih siji antara loro. Kowe gelem tak mek bojo? Apa anam tak bur? Kowe ora gelem
gelem? Terus. Sembole anam tak ketok. Ger. Ketoke ate wong Indragas kok. Sikute tak ketok. Ulune tak ketok. Irunge tak iris. Apa arep dimutilasi ya lho. Dia karo ibumu. Bu, kira gelem apa ora yo ya. Yo. Sampe ora gelem kelangan anak lho, Bu. Piye? Ampun Rin, sabar Rin, sabar. Sabar ana watese. Sabar. Kula aturi sabar. Nek ora gelem Malah. anakku dipateni. Nek gelem aku dadi bojone. Ah, Lah, Bu. kowe nek gelem dadi bupati. Jadi bupati, Bu. Ngono nggih. Ini ora gelem. Aja. Anam tak ketok dadi 17. Ampun nggih Gusti Pati. Kali ora. Piye nggih? Gelem. Yo wis, timbang aku kelangan anak. Betul. Lho. Kakon mundur. Iya, Bang Sulamu gelem apa ora? Ora mboten, Bu. Mbok timbang kula kelangan anak, rene kula kepepet, kula gelem. Iya. Aku ora seneng temu kepepet. Lah terus Nek kowe yo iya, gelem yo gelem ora ora. Kamu kepepet apa? Eh? ngono nggih. Gelem mboten? Oh nggih Cukup Gusti. ngono. Bang Sulan sing teko. Gusti Pati. Nggih kula gelem dadi bojone sampean. Nggih. Disekseni danyang kene. Nggih. Disekseni danyang kene. Etok-etok enggak. Barang. Apa kanggo etok-etok, Bu? Lah piye, Ger? Tenanan iki. Tenanan. Nggih. Nggih, Kakang. Bang Sulamu. Nggih kula saku dadi bojone sampean. Yo ah. Ngene kok makin teratap. Ibu. Sabar, Ger, sabar. Belum dikalih niku. Wis ora usah wedi, Ger. Aku perlu bukti yen nyoto kowe seneng karo aku. Buktine napa? Gusti? Cedak, Terus aku rangkul, Terus. sayang. Ih. Ger, paling-paling ambune rokok, Ger. Wis aku sayang lah. Gelem ora? Ngono. Sayang. Nek ora gelem, Nek ora gelem. nggih, yo. Oh, jerat Abote yo. Mosok rino-rino sayang. Ngeten. Terus Sayang. Bu. Masa sampean sayang tenan? etok-etok nggih. Etok-etok. Wis, tenang. Iki aja nyawang aku iso. Rong mini. Oh nggih. Dino iki uga kowe tak boyong ing dalam kepatihan. Nggih, Kakang. Monggo. Kula ngundang jenengan aku ngono kok. Kang Mas Patih Jaya Wiguna. Kang Mas Patih Jaya Wiguna. Kaya ngono. Kaya muwaku Rama Patih Jaya Wiguna. Kanjeng Rama. Mengko tak sedulurna karo putraku ing dalam kepatihan. Apa? Wis ayo tak boyong. Monggo. Aduh. Nggih, monggo. Ayo nggih. Selesai. Yo wong mau iki. Seneng kan? Ora sacoblak cablek tangan. Arah. Juragan dhewe tabula niku anak. Lumrahe niku kula dikira jumen iki mau contoh aku rumangsa ora kok lempar gandeng diri ya tak tambani. Kuwi kemuce gaene apa? Bersih-bersih. Sapu nggo nyapu. Ya tak lakoni kok. Kula niku nggih seneng nggih seneng. Tapi apa? Senenge kula iki dicukupi. Mangan wareg jangan untuk.
ning susah kula. Ajeng mantuk sama lorantuk. Kuli kali anak bojo kula. Wis, nek wis tak opo sebabe kowe bali ra? Kowe pampu tak cukupi sembarang. Omah wis tak cukupi samu barang wis kok dikirimi. Alhamdulillah matur nuwun. Wargamu durung senat bagus tak cukupi. Kene mati. Nek jan wong lanang ora tanggung jawab. Ngoten lho. Kowe mulia ya ora kuno. Kowe jare ning omah babone mboleh sanggapan kanggo Lur bojomu ya wis ngono. Kowe iki ning omah ora kuno. Ning duwite sing kuno. Wae kula niku dianggep kal blondo. Ora mulai anak wonge, sing penting duwite mulai. Ora mulai malah sepet nang kula kok. Bojoku iki nek aku ora ono kowe, Dok. Kaya wong urip ning tengah alas. Sing ora sak grinengan sapa murid iso dadi kabeh. Ning kula ajeng matur. Ndak ora nanti. Bokor sikon. Ini ora Gini karo Sutesi. Pengarane anak kowe dan. Boten. Bapak ngono. Niku lho, lak jenenge. Masa-masa-masa. Masa-masa. mesin-mesin piye to, Jo? Niku lho. Apa-apa. Oh, klik. Jo. Ane, Alhamdulillah. Carane sopo kae? Aku yo kok Ini rasa lagi kaya anakmu Sukesi, Pak Ne. Oh, anu bener Pak Sono. Sok ngono dhewe iki latihan. Lagian nyanyi ngandang nang. Terus terus apa ngerti? Basis goreng mangkon, basis goreng gede, pur seni. Hei! Sopo ya? Wes lama. Lalu iku jatuh ning yo wae Pak Ne. Ngopo kayak ngono kae? Malah musik. Kakang Sundara, sayangku, cintaku, Yo mateni aku wong. kangen karo sampeyan lho Kakang Sundara. Supaya ngono to, Nduk, kok Sundara. Loh, aku kangen lho Kang. Kakang Sundara, ya bagus deh, sayangku, sampeyan undi ento Kakang. Kok bagus Kakang Sundara. Kakang Sundara. Anake dhewe kok kaya ngono ki Ya piye to, iya. Pak Ne? Bener apa yang dari Jo? Wah, malah sampe garuk. Esi. Dah. Piye to, Nduk? Kok kaya ngono to, Nduk? Esi. Ya,
Benar. Kalau Mas Slamet kula Pikir patis malah rada putih. Nduk. Iya toh? Jo, iki Bapak. Iki simbol. Yo. Yo. Belum. Banyak iki kok takole aku dadi mantan wis pantes ora ngoten. Lah iya nek nulis kaya itu, Lek. Wayahe ditu niki. Jebule kuwi mau sing tak awet-awet. Sing tak arasi pipine kuwi mau sampean. Dah gelak aku nek kaya ngene. Ya, bidone ya. Jo, kok malah nambah Yo senengan kowe dimakmek pipimu karo anak kowe. Kenapa malah tambah kempong kok? Lah tak ambung mau ambune wangi lho. Bareng saiki ambune kok kaya kocan. Oh, kaya kukuman rek. Aku agak bingung. Nek opo-opo ki ora mung aku, kuwi yang melu susah. Saya untuk besok pun gini, cak ini. Sik. Wah, Pak. Mau kowe ora kaya papake ndak. Kowe mau kemodalan kaya wong kan dina. Ya. Kowe ora pede dese lon. Jangan kita Sembuk sebut. Sing edan ben kene. Sembuk sebut bocah lanang jenenge Sundoro. Kowe aku sembokmu. Pada iki jane Sundoro kuwi sapa lan opo sambungane opo kowe Katresnanku, Pak. ya kowe ketemu ning ndi jeneng wong Krisna kuwi witane srawung rak ngono to Jo Ini lho, Pak. Saben dina niku Kakang Sundoro mara ning omah. ya aku kok weruh Sampeyan boten-boten ning omah, aku ning omah dhewe kok. Ngono kae cah wedok sukesi. Lah jo Kakang Sundoro ku mara, ana tamu tak yo tak temoni tak buka lawang to, Wong wedok kok ngono patraku lho. iki sapa ngono kuwi Tak bukane lawang, Pak. Pipiku diarasi, aku diawet-awet, Pak. terus Jar tak lebokke ning kamar. Lah, sapa jenenge Klubjong Cah wedok lebokno wong lanang nang kamar. lah jarene ngantuk, pengen turu. sawise entuk lebune ning kamar Ning kamar, Pak. Aku kok loro. Aku anak iki. kiku ki opo Jo ayo jatuh ramene iki Jo ada ngono Jo Ramene ngene kena training. Dirameni malah wayangke ra krungu ngomongne. Aku turun ndok guys turun ndok. Jane sing tau kula, Pak. Aku ora ditimpahi, aku glundung wilir. Aku wilir, Mbak. Pipi. Luas iku ngrungokke usaha omah padha ngenake kuping. Jebulane kok ngipi. Lah nek kedawa iki ki aku dadi tresno lho, Pak. Ya terus kuwi bocah sapa ngendi anake sapa? Anake Gusti Pate saka Tanjungpura. Hah? Lho kok kaget ya? Kuwi Jo, kuwi ndoro pate tak. So, Sing kala mongso ya dipendine bilang kok. Nek gayane iki padha karo cebul gayo limpang. Cepat cedak ngene kuwi iki mung anake sak. Mapan ning desa kawruhmu ya ora kaya wong ojo. Pak, awet kula sampun tepaku pati ya, Pak. Pati-pati piye? Kalih Kakang Sundoro, nek mboten kalih Kakang Sundoro, alu wong mati. Ora bobot. Kadang-kadang iki. Ngono nduk. Wong lanang liyane ora patut. Mboten. Ayo, Pak,
nyuwun sewu Bapak Resi Maya. Sampun ngantos Bapak Resi menika bebidhong dhateng raos sing manah. Estunipun kula menika rumaos gumun. Kula menika rumaos bingung. Sareng kula raosaken kaya-kaya mboten tinemu ing nalar menika, Bu. Saben dinten isinipun kula menika tansah gegladen olahing bilaraga. Ya. Mongko menawi kapetang sampun sawetawis dangu anggen kula ngangsu kawara wonten ngarsanipun Bapak Resi Mahaya. Jane niku sing dikarepke niku napa to, Bapak? Kowe takon ta ora le? Nggih. Ngomong-ngomong, Wong gladen terus. Kok ora ana barbare iki? Piye to, Bapak? sae bos warganing atiku sing duwe anak brojo lan sila. Nggonmu padha gegladen. Kawitan hingga pungasan yole tanpa ana sing duna-duna apik mung kurang siji sarate. Lajeng kirangipun menika manggen wonten pundi, Bapak? Kurang siji ilmu. Kirang setunggal ilmu. Ingkang yang kersakaken menika kados pundi to, Bapak? Enteni yole. Sena ana ngepasi dina Sukra manis. Wonten dinten Sukra manis. Ya. Malam Jumat lagi kowe bakal tak wejang ilmu sing sak donya ora ana sing duwe ilmu. Walah. Menapa nggih menika, Bapak? Kula badhe dipun lunturing ilmu, wong sak donya kuwi ora duwe kejawi namung panjenengan. Ya. Lajeng ilmunipun menika menapa, Bapak? Ilmuku sing nyambuh kuwi mung loro. Ingkang ampuh namung kalih. Ya. Napa mawon menika, Bapak? Siji Tantrayana, Tantrayana, loro Birawatantra. Birawatantra. Yen kuwi iso nglakoni ilmu kuwi, kowe ora iso mati. Piyuh. Saestu niku, Bapak. Lho piye? Saestu. Wah, Dados menawi kula menika kasembatan kasinungan Jaya Kawijayan ngilmu kekalih kala wau, Iya. kula mboten saged mati, Bapak. Ora iso mati. Ampuh samaraduk. Kaya aku iki ora iso mati. mboten saged. Malaikat njabut nyawa. Nggih. Ora wedi njabut nyawaku. Wah. Apa sebabe? Sebabipun menapa, Bapak? Wedi nak tak tenung. Lha dalah. Malaikat niku saged wedi karo sampean merga wedi nek ditenung. Ya. Walah. Le, Pripun, Bapak? kowe bakal tak tempelno Kanjeng Pangeran Purbawinata. Kanjeng Pangeran Purbawinata. Ya. Calon sing ora dadi ana ing kraton Kunjung. Lagi ku yen kowe tak kandhakno karo Purbawinata, kowe mesti ditampa padha-padha melu mukti ing kraton Kunjung. Menawi ngaten menaka lampah kula menika saged bebantu kan Kanjeng Pangeran Purbawinata. Ya. Ing tembe wingkingipun kula saged urip mukti wibawa. Ya. Kalih sampeyan sak keluarga kula kados ngaten, Bapak. Merga kuwi tunggal widat lanang. Yen ana bot karo Boten Purbawinata, kuwi sing sambati dudu sapa-sapa kejaba mung Menawi kersanipun Bapak Resi kados ngaten iki. Ing mangkenipun kula tansah nistakaken dawuhipun panjenengan. Kula langsung. oh, ini lho ana rewe Purbawinata.
Yen Purwawinata. Kok radi sepen murid-murid do teng pundi mawon iki? Kabeh kudu nindakno pakaryan piyambak. Lajeng menika sinten satriya sakembaran? Menika Rakseswa Kuenggal nami Brojo kalih Adi Brojo lan Sela. Nggih. Leres Kanjeng. Purwawinata. Brojo. Purwawinata. Sela. Bapak Simahaya. Nggih. Ngantos kula tumapak wonten ing Hargobelah. Sepisan kula tuwi kasugenganipun Bapak Simahayana kados pundi? Kula srawase tetep sarwa kuwarasan. Kados ngaten. Sarwa slamet ora nate lara. Nggih, tinggal gagas lan ingkang monggo kalih guru. Training kula wekdal sapunika sampun kagol manah kula. Boten kelampahan jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura. Kapara wekdal sapunika kula badhe nyuwun tulung kaliyan Bapak Simahayana kados pundi kula saged lenggah wonten ing kraton Tunjung Pura. Nggih. Sampeyan tak aturi percaya nggih monggo. Ngoten. Ora percaya nggih monggo. Kula sami dados tiyang niku mboten nate salah. Oh, kula pinados nggih, Kanjeng. Ramun dipun wara-warake. Pilihan ratu kudu ngupasi dina Senin. Nggih. Dicoblos nggih sampeyan dadi ratu, ora dicoblos sampeyan yo dadi ratu. Nek mesti diundur. Ringgel kan sampeyan mboten dadi. Apa wates? Pripun? Niki ana dosa. Monggo iku ngendika Sriwidati Sang Prabu Tejosomo tindak rawuh Hargobelah nggih kudu nganggeng kembang jembok. Oh, nggih. Mangke kula tak kandha kan kadang kula Tejo Kusuma saged lono jumeneng Nalendra wonten ing Tunjung Pura kedah ngangge sarak lan sarana nanem sekar wonten saereng-erenge Hargobelah. Leres. Nanging pun sewu. Menawi mangkenipun sampun tumapak wonten Hargobelah. Jalan gesangipun kula borongaken dhumateng sedulur kula Brojo lan Sela kados pundi? Amur matos Brojo Sela sing makarya oke nyegat kabeh jai kalih. Oh, menawi Menika leres Kanjeng. kados katen guru wedal sak menika kula tak nyuwun pamit nanging kula titip menawi benjang kula kelampah dados Nalendra sedulur kula Brojo lan Sela lan panjenengan pinangka saka guru wonten ing Tunjung Pura. Nggih. Nengaken kula nyuwun pamit sewang-sewang. Dereng kondur nggih. Brojo Sela Bapak Simahayana. dina sing dina kowe kudu sedya payung sadurunge danap sedya teken sadurunge kalungan lakune Tejosomo kudu kok leno di Menawi ngaten sakawatawis kula nyuwun pamit nyakaken pakaian menika. ono tidak gil-gil Brojo Sela